kepengen itu tadi, kepengen dua omah apik, mobil, motor, perhiasan, uang banyak, gonta-ganti pakaian, bukan karena istrimu mati, tetapi istrimu hanya kepengen menunjukkan bahwa suaminya hebat, bahwa suaminya sukses. Betul? Ngono. Kono ketoke ayu. Tapi gialak iku gledek. Kira mboten? Wong ayu ki rata-rata sinis. Wong ayu ki rata-rata sinis, angkuh. Nek wong elek ra mungkin sing arep disinis ki apa? Ora ene kok gendruwo. Ya ampun. Halo. Ngaten nggih Bu nggih. Kula bolone jenengan no. Wong ki nek elek niku biasane banyak kelebihan. Nek wong ayu ki malah justru banyak kekurangan. Kelebihane apa wong elek siji awet. Nang tonton wong yang anggere elek, awet eleke. Samsaya suwe samsaya elek. Sing nomor loro, wong elek niku biasane ditinggal sewaya-wayah aman. Sing doyan sapa lek gendruwe gila. Wis ababe kecing ngentutan wis. Oh ngapa? Halo. Sing nomor 3 napa? Wong wedok ki anggere elek biasane malah doyan gawean. Nang tonton wong wedok ku anggere elek nek gawean merantasi. Rewang niku sregep mangkat esuk mulih bar ngisak. Sing lanang nganti kaliran ngatang-ngatang. Halo. Ibu. Mriki nggih sok rewang niku mudeng nggih. Rewang niku napa, Bu? Mriki nggih rewang. Dadi nek ana wong digawe, misale mriki digawe terus ibu-ibu do gembruduk rewang ngoten nggih. Kula tak tekon bagian belakang sing tukang adang, olah-olah, goreng-goreng, rajang-rajang bumbon niku biasane ibu-ibu sing elek-elek apa sing glowing-glowing? Hah? Sing elek-elek to? Kira mboten sing tungkake mlethek-mlethek kuwi. Ku nek masak malah enak. Kira mboten? Ana sing ibu-ibu muda glowing-glowing kuwi lah nek rewang tekone keri teko ngene kakean cangkem. Gur trigi sae nggih napa mboten? Ah, mboten lho Pak. Nggih napa mboten? Ah, mula Pak alhamdulillah bojone jenengan iki elek-elek niki alhamdulillah. Disyukuri. Ngoten nggih Bu nggih. Wis pokoke ngono lah awak dhewe iki pokoke akeh nggone syukur marang Gusti Allah, disyukuri dinikmati. Hidup kita akan bahagia. Mbok onyon ngapunten wong tugu iki lho. Wong tugu iki dikei nikmat Gusti Allah akeh kaya ngapa ditumpak blek ning wong tugu kabeh. Nek ora gelem syukur anane ya mur kurang karo kurang. Wong wedok kok ra iso syukur diblonjo wong lanang pira wae entek ra temonjo. Dina-dina mur COD-nan. Sopinan. Lambi wis duwe tuku meneh. Kerudung wis duwe tuku meneh. Sandal wis duwe tuku meneh. Itulah wong wedok. Mula mang tonton wong wedok seragam sak tekruk lencung. Ana kegiatan apa seragaman nggih napa mboten? Arisan seragam, PKK seragam, sholawatan seragam, pengajian seragam, tahlilan seragam, manakipan seragam, rewang seragam, piknik seragam, among tamu seragam, minggu esuk neng bali desa kanan kiri maju coting mas Nggih napa mboten? Ngono lho sandangan sak tekruk lenyo ije sambar jarene ora duwe klambi. Itulah wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Tapi ingat wahai suami, ketahuilah kenapa istri-istrimu kepengen seperti itu. Bukan karena istrimu matre, oke? Oke? Dijawab sing kompak mumpung aku semangat, oke? Tidak ada anu apa kalau
Tidak ada istri matre itu, tidak ada. Betul? Betul? Apa enak wong wedok matre kuwi enak ra? Tidak ada. Ngapa kowe? Nek ana wong wedok kepengin perhiasan, gelang kalung, kuwi wong wedoke normal apa ora? Rungokno. Sapa omong ra normal kuwi mau? Nek ra seneng perhiasan berarti kowe rung suntik kowe. Wong wedok ki identik dengan perhiasan. Betul? Nek ana wong wedok kepengin duwite akeh, normal mboten? Wajar wong wedok ki kepengin duwite akeh. Bukan mereka matre, bukan. Wong wedok kepengin duwe omah apik, wajar mboten? Pengen duwe mobil, wajar mboten? Rungokno wong lanang-lanang. Dadi wong lanang sing los, aja nyanyi kok telek ngono kuwi. Oke? Oke, wahai suami, saya kandhankan. Kok saya kandhankan? Bahwa istrimu kepengen itu tadi, kepengen duwe omah apik, mobil, motor, perhiasan, uang banyak, gonta-ganti pakaian, bukan karena istrimu mati, tetapi istrimu hanya kepengen menunjukkan bahwa suaminya hebat, bahwa suaminya sukses. Betul? Rungokno. Wong lanang kok sambate Randi dit ae. Ambok mudaro lek. Kunting BRI. Masuk.